Presidene Pak Mento wayu-wayu nek. Wis pokoke tak golek kowe tekan kene seneng tekan omah selalu mbayangke ngono pokoke. Tekan omah senep. Lah kok Bleroki wong wedok. Nah, ning tengah ben adil, tengah. Bulan tengah? Matur nuwun. Ya ampun, ini apa lucu sekali. Seperti boneka toh? Iya. Aduh. Lucu dan ipel-ipel ya. Iki rusuh iki sidan iki. Kamu itu loh Ipel-ipel. Orang sama Mbak Iki. Ya wis. Gemes dadi Mbak ping pindho wae ipel-ipel lah kuwi. Lah kan Cilik gemes. ipel-ipel, aja ping pirang-pirang. Kok dadi rusuh iku. Lah kan saking gemesnya aku dadi ipel-ipel. Ih, ngono loh. Ya ampun. Ini namanya sudah tangan kayak dua-dua apa ini. enak. Namanya? Iki nanti Mbak anu buat sampah saya. Ojo. Ini Ora. ada nyawanya loh. Iki wong loro ini kita sio-sione ra to iki. Loh kita Kaya ora loh tanda nyaking sayang. ember ae. Enggak tanda sayang ini. Tanda sayang kok dicangkik. Apa ben seimbang Mas Uncak? Pripun? Ketinggiane ben seimbang. Nggih. Ah, ning kene, ning kene. Enten pundi? Kene. Oh sama didadekne wayang harapannya. Ini. Dadekke wayang opo? Wayang Ora. kulit wis eneng kok. Ora. Oh enggak, sama kan Ini, bagus ini, kayak ini. Arjuna toh. Sanding Pak E wis manut ta Pak tenang. Diwarai Mas sampeyan diwarai iki. Pak Cilik bobot ya Pak? Bobot. Ipel-ipel kuwi ya munggah ning kono. Amit sewu nggih Pak. Ora apa-apa wis kaya anak lanang kuwi iki. Ya. Pripun? Ala gede. Iya. Ala Awas. gede. Ala gede. Ala gede. Nah, ngono malah. Ya Allah, Masya Allah, gantengnya Lah kok sayangku. aku dadi kualat iku malah. Jak ora apa-apa ora nek walate. Jenenge dalang iki ibarate Gusti Allah katon le. Iya, tapi Nah. tak keparenke kowe ndak apa-apa. Nggih, amit sewu nggih Pak nggih. Ah. Wis. Ngaten. Ning Uluk salam kono. Ngaji sik. ngaji napa? Ayo ngaji pumpung. Ini nek ngaji ki nganggo wudu lho Mas. Wah, Oh nganggo wudu to? ngaturaken sembah bekti kula kunjuk paduka Ndoroncek. Iya ya ki patih bestak. Hah? Patih bestak. Bestak. Oh. Ana ajeng wudu napa pripun? Pak Minto kok kudu betot ae. Ora. Oh kok ngene-ngene. Jarene kon wudu. Lah nggih, lah niku prang nggih semacam pancuran kok. Ora penak blas aku ning kene. Lah kok ora penak. Nggih boten penak to. Ini jero kotak ora penak turu. Lah dereng wayahe. Oh iya, sik suwe. Nggih. Sik dibutuhke wong akeh. Nggih, nek kula ketoke sok ben ranggo kotakan Ya, apa. iki ning kene ngrusake gula gimbal apa gula grising? Gula Jawa. Ora. Lek bangsane demit sering gula gimbal, gula grising. Apa ngrusake menyan? Lho kula menungsane dikira tuyul. Niki kan apa niki? Gandrungen kae saka kene. Wis sembarang. Kejaba ki mau apa sing sampean bawa iki apa? Sinom grendel. Ah, saiki liyane ya. Aku yakin sampean iki made in Karanganyar apa iso. Sinom grandel. Kene aku ngomong sinom grendel. Heeh. Ah, padha dele lho ngopo lho. Ora apa-apa. Tak domproke kaya. Pelak gentas nggih. Pelak nggih Mbah nggih. Wau kan slendro. Slendro sik pengen melok. Lah wau kan slendro. Lah yo pengen melok apa piye? Pelak gentos to. Ah. Nah, pelak-pelak lah. Aja nguyuh lho. Mboten pun betok pepes kok. Nek kula ampun didadekke wayang tengul moh kula. Gak. Pak anu ngenten mawon. Nah, wayang tengkulku malah. Risi. Heeh. Rogoh wong isara. Ya dalange kae ora apa-apa. Heh? Piye Mas? Ngiwak-ngiwake peh ngono. Pengen dadi wayang golek dirogoh ngisor sing ngrogoh lanang moh. Awas nanti gua lho. Dong ayu. Wah, jan elok. Sing endi Mas iki? Gandrungan kok adoh Aku Ora Mbak apa-apa. Sulis. Ha iki digandrung yo kena padha karo pipit. Nah, wis. Kita anggap pipit ngono. Nah, wis. Lek nyandak ki lojo kuwi lho. Cepat bodone Mas. Sing kok candak ki lapane kuwi. Lah, Lah pripun? lah. Ngene dadak ndungkruk kok. Wis sak keneke wae. Pepujane ati. Lah iki wani ngambung lho iki. Wah. Mati ya iki kulit men. Ora rugi lho Mas, nganggo konokan wong iki kulit palsu lho. Lah ya nek kene lho sing Alah lah asli ya kulit ya ngono 20 tahun kas yo kisut. Wis nek pancen rugi medun, lilis gandrungan. Yo, tak dokne kene. Ala kedadit. Yo. Lagi Ayo. lagi munggah sedirit e lho. Lho, bayare titik munggah yo titik. Ada Nah, tanda wis. kedadit. Iya, kepinter
kon. Pempes kaya kandel. Cilik tenan. Ya sini Asline sayangku. asline Pak Meto penasaran kok. Lah penasaran kok ya coba. Ibaratnya mbok nem karo mbok wek ngono lho, Mas. Nah. Berbagi hati harus adil. Iya ta? Kok ngene Mas? Loh, Loh. Kok apa men? Cepat lakukan. Urung teko ngisor. Urung teko ngisor. kene masing tengah-tengah kene Mas. Masane bongkek. Jadi mau sempat nyayang bathuk ning kono lho ya caket karo wong ayu ya kudu nyayang bathuk. Pepujane Nah, disayang. Pupune ati Pun Piye Mas? lumayan lah. Kok lumayan tau iki wis tak usahakan dengan sepenuh hatiku loh. Iya, lah tanganku dhewe lho. Kaya ngene wong nandang Piye Mas? asmara. Mbak, Piye to Mas? Ngapa to kok kaya gila arek aku ki? ora kok gila. Iki lho mesuk ae iki lho. Ngapa to Mbak? Aja Lah mengganggu aku to. gak ngapa-ngapa loh, aku dari tadi diam loh. Jatahmu kok keri. Iki mbok nom sik, mbok Iki nom mbok nom sik. sik ora. Oke. Mbok tuwa keri. keri mbok Monggo, tuwa nek ki wis kari level, ngoseri ngerti basem. Apa to, Pak? Lho. Lah awakmu keju sing mijeti karo ngolesi basem lah mbok Mbok tuwa. tuwa. Oh, mandan. Apa to wakku? Nek cecak kalau cecak. Pundi? Lah ndangak kuwi mau. Lah aku pengen roh irunge ya. Dewe. Ambok sampean ki dedeke kurang dhuwur Mas, tapi suarane sampean ki becik tenan loh Mas. Matur lho, Dik. Wis ngelem suaraku. Matur sembah nuwun, ora ana wanita liya sing ayu kajaba ya mung bojoku. Lames. Piye to? Lames sih. Dek ini ngomong karo aku jare cintamu gerenggo aku saiki kok gone mboke malah kaya ngono. Piye to Mas? Ora Iki sampeyan nggon aku sesuk. sayang karo aku apa sayang karo Lilis to jan iki? Ya kan mbok tuwa karo mbok enom. Mbok ya sing rukun nyapa to? Sepenting kan adil. Kowe kurang adil, kowe golek liya ora apa-apa. Ngono ya. Apa karo Mbah Minto gak apa-apa. Paling ya Lah kok malah kaya ngono kudune kowe iki lak aku karo wong liya iki kudune kowe iki nesu. ora kok nesu kan melu ngragati ngono lho. Oh, Aku dhewe ngragati ra kuat. Berarti Kowe kan- ngenteng-entengi gaweanmu. Nah, ngono to? ngenteng-entengi gawean, kowe diragati Mbah Minto gelem mo. Paling yo keturon lho. Sia-sia wis. Peneng. Gak, Dik. Aku gak aku lek sampean merayu-merayu Mbak Sulis ngono kuwi aku cemburu, Mas. Aja nesu to. Gak suka aku. Mas Wah. gak aku tak ademi bakang kowe. Nyah. Aja to, Dik. Dik, jeneng kuncek kok mbok celudut to, Dik. Kok tut to? Lah medhut Lah lho. wis tak pet lho padahal Mas iki mau. Oh, ganti dit lho. Do dewa Jawa Takung welas sono mring mami. Lah yo karo ngrangkul to Mas, ben ketok kasih sayange. Mboten sak ngrangkul, Pak. Disuting kok ngarep, wedi tonton nggon TV, malah ora dikira ngrangkul. Lah ngopo? Malah dikira ngrowok malahan kok. Kan Yo ora kono apa. ra ketok. Lah tanganku ora cukup tekan kono lho, Pak. Lah wong ngrowok ya tangane ya sakmene. Lah lah. Nyepelekne. Ngentengke. Nyoba ye. Rumangsane.
Sampeyan sing tangan kono aku sing tangan kene sing metu ali-aline Mas, Mbak. Kowe kok ya kowe iki sinden kok gento to Pi Elis. Ngapa? Kaya maling ali-ali barang iki lho. Ora apa-apa to, ali-ali lek nggo aku iki kok ya. Loh, Mas Uncek iki lek adung tresno apa-apa diwehke lho. Lah iya. Tenan to Mas. Tak wehke. Alah. Kadung tresno apa tak wenehke. Ya ampun Mas tanganmu apik. Ndak kena to, sekalian. Loh, masalah pirang gram, Mbak? Setengah Kita ikut. ton. Iki Mbak. Kok dikek konangan apa? Ya, iki kok ditaleni sampeyan iki. Kegeden. Jangkrik. Wes aku kok dijentos to. Masalah wis lare-lare lho Mbak, aja ngono to, lare-lare. Kaya kegeden kaya tak kek anu ganjel ngono lho. Besok kapan katekan? Sik to Mas. Katekane ambune biadek ngene iki. Katekan ambune biadek. Apa nih? Apa ya toh? Oh iya. Aku dhewe mabuk abakku balik. Semaput lho. Ya lek pas ini arep ambruk ning lilis ya. Ora ya ora. Gaplek-gaplek kayane kaya yo-yo gaplek-gaplek. Aku karo iki jaman dhisik wis kulino amor. Tapi mung jare ora cinta kok gaplek-gaplek, engko susu sing kok gaplek ya liyane barang. Ora aja cemburu. Alah gaplek neh. Coba gaplek. Aja cemburu to. Alah. Ah, Mas Uncek. Kok ngono to? Alah gayane diusapi ya. Lah tak usapi kena ilatku dhewe kok ora kae usapi. Iya Mas. Umpamakna nakoda tanpa prahu sasat sarah ing Jolotri. Tibake kok ya nek balune ya. Nek balune ya apa? Ngedang. Iki apa? Kok Hah? ngapa kuwi? Ya awake dhewe iki kaya ning ngarep toko kae. Piye? Dadi ledek loro nggo siteran kene sing ngatung ngene kok. Ngedol kancane ngono kuwi Mas. Tanpa prang. Oh teko iki. Nyedam sari as moro. Nah, iki bawane nganggo bawa nyidam sari, tembange digebrak sing rame. Ninggal katresnan. Hah? Ninggal katresnan. Kurang rame. Napa? Kurang rame niku nutuki drum. Napa nutuki panci. Lah, Niku sing rame rame. ngono lho. Sing rame. Heeh. Demo, Pak. Hah? Ya, nyidam sari ndak apa-apa, tapi langsung dindangdutke. Ya, kaya ngapa? Ya, geget Mas iki Mas. Lagi aku
piye coba? Ibaratnya goyang pensil ya. Aku kan arep roke gak iso. Piye jogetnya piye coba goyangane piye? Piye, Pak? Tipe ngono Mas Niko coba. Tipe ngono. Ayo kaya mau lho. Piye, Pak? Piye? Wah, jangan apik tenan iki. Ya, yuk. Waduh. Apik to, Pak. Apik. Kowe nak sampe melu ngono ya. Nyapa to? Lah wingi tanggapane Jawa Tengah ngono nggo subalan kowe misleno subalan. Kowe ki padha ke apa subalan ngono. Asli to? Gak. Nalikan dirancang hatiku lama Tambahi sik loro, Mbak Sisa karo Mbak Luki karo Mbak Diah. Lali janjine. Ha. Sinten Coba. tambah sinten Mbak? Mbak Luki, Mbak Diah karo Mbak Sisa. Mbak Luki, Mbak Diah, Azizah. Heeh. Azizah. Mbak Sulis Sampean yo karo Mbak Barise Sulis. sinden rodok ning mburi, Mas Untek ning ngarepe. Nah, dalah. Dadi cah cilik siji dimong sinden 5. Malah kaya wong ngangon. Ya, coba. Lali janjine pimpinan karawitan Uncek Budaya. Yuk. Cek sulit maju. Digaya asik-asik digaya Kicau mania Kicau mania Gaspol dana Di gaspol dana Madokku siap nembak Poin murah keoya ayo Lali janjine kantor warung Mbak Ning. Galaris manis.
Terima kasih. Tembangnya apa Mas Uncak iki mau? Niki wau mangkeloni aku. Hah? Barepe mangkeloni aku. Mangkel aku mangkel. Oh, ganti toh. Hah? Gantos toh. Krungu sampean apa? Mangkeloni aku. Wah, iya. No. Rasane kok pengen dikeloni terus iki. Boten, boten. Nah, iki ana pundutan sing sangka ndarungan sing sangka templek Mas Uncak. Saking templek ngersakaken ngersake selintutan. Nah, sampean karo Mas Gembos ya? Selintutan oleh Mas Gembos. Baru Mas Gembos, heeh. Engko sindiane ya loro, sampean duwe gandingan, Mas Gembos duwe gandingan. Nggih, dadi Kowe milih gandinganmu sing gedhi dhewe apa sing cilik dhewe? sing gedhi mawon lah. Heh? Sing gedhi mawon. Sing gedhi Mas Gembos karo Widya. Nah, Heeh, nggih. ya. Berarti uncek Gembos ngono. Heeh. Diuncek terus sing Gembos. Uncek Gembos. Ya. Langsung Mas, dadi yuk kaya apa? Selintutan pundutan sangka rombongan templek ndarungan, yuk. Ayo tak Uncak. Oke. Mbak Widya. Mbak Uncak. Mas Gembos. Wong lanang ora dipikirno. Ngatur Mbah Lengger. Ini sing terus saking dalem. Kenok sayang, pancen salahku. Saiki ini terus terang liramu. Kali Kang Mas, yo amung sembranan, kata anggere temenan kok kebablasan. Mas Karji, Jakarta Hujan Dalu. Mas Karji. Terima kasih Mas Basuki Rahmat Nobar saking Papua. Dengarkanlah isi hatiku, aku tresno menghadiramu. Ya, selintutan bersama Uncek Gembos. Tak Uncak. Bapak Sumen ngepoh tangguh gunung Tulungagung.
wah iki lagu tahun pira to Pak? Hah? Iki lagu tahun pinten iki? Ate rapal. Mboten apal kok lari aku. Ya. Iki nek pundutan gending Mas Uncek ning sadurunge kula tak tekok. Takok bab menapa? Selama panjenengan berkecimpung ning budaya mrigine ning wayang kulit sebagai bintang tamu. Nggih. Keluh kesah paling berkesan senenge ning endi, susahe ning endi? Senenge niku nggih saged srawung piyayi kathah. Heeh. Saged pinanggih piyayi kathah iso ngerti alamat desa ngendi wae. iya. Niku senenge niku. Senenge. Saged nguri-uri kabudayaan Jawi. Nah, Senepe niku enten senepe. piye? Kula anggar pas enten ngen lapangan ngenten niki. Lah kula kan saleh enten buri mriko. Heeh. Enten buri mriko ngen petengan niku. Iya. Kula ndodok tibake nguyuh wong aku dikira dugel apa piye ra roh. Jadi dikira dugel-dugel kayu Lah terus duyoi. kuyuan. Kuyuan. Sampeyan terus piye ngono reaksine? Aku wong Pak aku ngono. Dadi ra sida langsung lunga. Heeh. Wis bacot Wah. lareke. Iki nek pundutan saka Bapak Sutomo Pak ingin Tomo. saka ringin bagus. Nggih, ngersaken. Ngersake Roro Jonggrang apal ora? Roro Jonggrang. Oh, kula to. Heeh. Roro Jonggrang to. Ya. Mboten. Loh. Lah selidutan ndak apal Roro Jonggrang buncine terus apa? Napa ne? Buncine. Bucine. Nah, buncine apa lah kok ndak busine ku krungune. Busine entek. Ngupil kok, Pak. Heeh. Roro Jonggrang. Heeh. Nggih. Pun manut kalih sinten monggo. Yo, salah siji Roro Jonggrang. Nggih, ugi kakentunaken dumateng Mita? monitor live streaming nggih, Pak nggih. Iya, Mbak Mita. Nggih, sing live streaming menika Mbah Warino sing wonten Jambi. Ya. Iki ugi mirsani mau WA. Nggih. Ya, Ngersaken ke Roro Pak Jonggrang. Tulus sing saka Pati sing Nggih. punya angkringan selalu monitor. Ngaten. Ah. Terus Mas Nugluk Solo. Nugluk Solo. Nugluk Solo. Iya, mirsani nobar ngoten. Nggih. Channel YouTube-ipun Ki Minto Darsono. Heeh, jajal. Dua. Dipatutke sampean Bandung kene Roro Jonggrang. Aku Bandung Ah. Bondowoso. Heeh. Apa enak Bandung Woso Bugel iki? Ora apa-apa. Aku Banting ya. Ya. Bandung, Banting. Jonggrang jajal. Hei, Jonggrang. Yang ketoput kakang bayi. Pripun kan Mas? Waspadakno. Prajuritmu wis kalah, wis mati kabeh. Mung garis siramu Jonggrang. Laden ana brantanipun kakang Yayi. Moh aku ora sudi karo kowe. Sebabe apa kok ora gelem karo aku? Kowe njaluk apa ae bakal tak turuti Jonggrang. Mergo kowe mung setugel Bandung. Ya kok tak sambunge. Mergo kowe kurang gedhi. Kowe yang dijaluk gedhi. Dikum ngopet. Piye Jonggrang? Manuta tak pek garwa tak mulyakne. Dadi prameswariku. Aku ora sudi. Gelem apa Jonggrang? Aku ora demen karo kowe. Lho, suwe-suwe kan yo gelem. Tresno kowe gak jalanan saka kulino. Tapi aku gelem, tapi ana syarate. Syarate apa? Jonggrang. Apa? Dene ngono gak aku. Lah yo Bandung wis ngempet tok yo. Laetok yo. Aku gawekno candi. Jaluk candi. Candi sewu. Candi sewu kecil Jonggrang. Sewengi lho. Candi sewu sewengi kudu dadi. Sewengi kudu dadi jalukmu candi sewu. Candi sewu. Bakal tak lakoni, bakal tak turuti panyuwunmu Jonggrang. Waton kowe gelem dadi bojoku. Wis to waspadakno. Coba buktekno. Wis to tak buktekke kowe njaluk candi sewu Iya, bakal tak lakoni Jonggrang. Salah. Dulur-dulur ewak-ewak aku kalukan desa sewengi.
Kowe iki ayu-ayu tanganmu mambu ngobet to. Kowe mau tak kenekne. Gila. Jograng. Waspadakno kae. Candi Sewu wis tak turuti. Saiki gari kowe manuta tak pek bojo ya. Coba hitungan dhisik candine wis genep 1000 apa durung? Kowe kok ora percaya hitungan lho candi sing sebelah kono. 100. Sebelah tengen. Jajal kok kono ya. Nah, 100, 100, 200, 200, 400, 400, 600, 600, 800, 800. 999. Kurang siji. Kurang siji. Kurang siji. Kurang siji Jograng. Nah, Jangkepe ya kowe Jograng. Kowe dadi patung. Awas dadi watu. Kowe dadi watu dadi patung. Ha coba dituthuk dadi watu tenan apa ora aku enek sing empuk. Nah, urung garing iki, Pak. Nah, kuwi tutuke kuwi. Oh. Nah, coba. Nah. Dadi watu. Pun dadi Enek watu. sing empuk apa ora? Enten sing anu gebos niki wae. Lah. Maces ngono wae. Lah. Nggih, pun niki Rara Jongrange wis dadi watu. Eneng kene ngewewohi. Dilih. Yo. Dijunjung no. Mboten kuat to. Lho, Anu nek gebos tulung le. timbange wewohe dijunjung. Lah nggih mau junjung kula mboten kuat to. Lho, wong lanang kok ora kuat junjung. Mboten. Ya, tembange Rara Jonggrang. Rara Jonggrang dados. Wis. yo iki disalahke sik. Nggih, kok benteng. Obat-obat kowe wanita kang bebas. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pakai Prabu Marmoyo. Aku duwe aji sekti Bondowoso. Rara Jonggrang manut Sundoro. Banyo aku tak duwe perkono. Candi Sewu sewengi kudu dadi. Yo Jonggrang panyuwun mutatu. Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mung Le, Raden, gentenan opake le. Niki Mas Bambang saking MC Mayangkara badhe nyumbang mangke wanci gara-gara sampun setengah kalih nggih Mas. Ayo le, nyadek kok kene.